dipun sukani Diwulwana sesarengan kalih Cakra Santri Candra Kirana. Ya ben kumpul malah aku tanda tresno Diwul mas saka batu Ajak kingsul nanging malah saya guru Diwul mas ngati rojo tambah tresno sak muni-munine wong yo rada lali-lali ngono sak Ijen matur suwun Bu Giarti kopi niku oke menika videoan ingkang setunggal menika Mbak Giarti penyanyi rang film
aku malah saya tresno. Sampun katuraken